Drutinaning Kasiwakan Busana sutra maneka warna yang Panjra Sarwa Rukma Awiknamastu silat merimbang jagat karana Sirantondo kawisisaning disana sono sinambung kenang mula Pistumastus tandun lambang Buddha jinantur tutur katela tula-tulak milap den paradya winursita pemberi rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilukaca jarweh wis renakup caing carita becik wis gemelar jroning pakliran yaiku sejati namriksaning pagelaran Ringgit Purwa. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestanggara. Padhe Sengguni, Harya Suman. Didi kelungguhan samengko panjenengan ingsun dawuh kelawan sira Yayi Patih Suman supaya nganake pasiwakan pepanggihan jroning Datulaya. Sengguni. Lah kok dadi wis watara lama panjenengan ingsun lenggah dampar durung ana wiyos sing pangandika saka para sepuh ingkang jenengi lenggah jroning Datulaya Patih Harya Suman. Sapa ingkang kepareng rawuh jroning paheman Datulaya dina samengko iki? Patih Harya Sengguni. Nuwun sewu, Gusti kula sesembahan kula wonten ing Madyapada Prapting Delahan. Kanjeng Sinuwun Prabu Dastarata. Sedaya para pinisepuh sampun kepareng ngaglar madyaning Datulaya negari Ngastina. Kalebet inggih menika ingkang pepundhen Sang Tapa Menemban Bisma ugi sampun kepareng rawuh wonten negari Ngastina titik lenggan sak mangke menika. Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina, Sinuwun Prabu Dastarata, lha dalah jagat Dewa Bathara jagat Pangestanggara. Nuwun mangke Wonemban dereng sawetawis dangu rawuh paduka Penemban Bisma ing Talakanda ingkang putra pun Dastarasta ngaturaken pasegan panakrami. Kunjuk sandhapet pepodo paduka Penemban Bisma ing Talakanda sembahan Kulawa. Om Mastu Nama Sidam. Skaring bawana langgeng. Kaki Prabu Dastarata iya. Wis ndak tampa sira Kaki Prabu ngaturake pasegan tumraping pun woing Talakanda akarya bombong penggali ing wakmu ing Talakanda ora liwat pudyastawaning wakmu ing Talakanda wae tampanana Kaki Prabu Dastanagara sampun tampi akarya bombong raos sing manah ambawahana kabagyaning gesang kula saha ambawahana kasantosaning lair batos Kulawa Penemban sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadah Wadana dene kula mboten amethuk paduka Penemban rawuh wonten negari Ngastina sarana tata upacara ning kaprajan mila sepinten kelepatanipun ingkang putra Tadah Wadana jer kula ngrumaosi nadyan kula menika nalindra ingkang mengku bawat negari Ngastina nanging parenging jawata kula anggadhahi cacat inggih menika Calahina cacat netra inggih boten nyumurpi dhateng gelaring jagat miwah esem ing rembulan Penemban klintuning tanduk ingkang putra kepareng Wirnasih Samudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Ngastina pun Dastarastra
Wah Penemban Bisma. Kaki Prabu kaya ora dadi ngopo? Apan kaya mengkono kahananing Kaki Prabu sartane apa to sababe dene Bisma nggone sowan ana ing negara Ngastina ora cecala sadurunge ya sabab saka pangiranging Begawan Bisma wakmu ngetal kandha yen to aku sowan ana ing negara Ngastina kuwi tanpa beda kaya dene ngibarate kebo ingkang mulih marang kandange. Ngastina iki bumi kelahiranku, Ngastina iki bumi utah getihku. Mula rajenengmu kalamun pendak-pendak pun tansah tilik marang negara Ngastina kaya ingkang kedadian rikelenggan samengko iki. Tanpa sraba-sraba pun wae ngetal kandha sowan negara Ngastina dilalah anyarengi mangsa pasewakan agung. Kaki Prabu Dastarata matur sembah sewu tanpa pepindhan. Wah Penemban mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah wonten ing Gatraya Praja Ngastina. Iya. Kaki Prabu kaya wis ora kurang kepenak praptaku ana ing negara Ngastina dina samengko iki nggir Dastarastra. Penemban Durna. Begawan Durna ing Sukalima. Prayogakna nggone ro ngadhep ning ngarsaning ingsun Begawan Durna. Astaka swala sila berdaba swalu kimbol sumurante hawela. Nuwun inggih sinuwun. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing abdipun Begawan Durna. Tansah pinanganing kawidadan ing sambi kula sowan kula wonten ngarsa paduka Gusti kula sanata ing Ngastina sinuwun Prabu Dastarata. Namung keparenga kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabditiripun ing abdi kunjuk ngarsa paduka Gusti kula sinuwun Prabu Dastarata ing Ngastina. Sinuwun Prabu. Iya, Begawan Durna. Wis ndak tampa karya bombong penggali ingsun ora liwat. Pangestuning ingsun tampanana kumbayana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan sinuwun. Kepiye pawartane nggonira ingsun percaya Gula Wentah lawan Atmajaku Warasata Kurawa ala becik bener lumput kepiye munggo mengko dadining Kurawa ndak pasrahke marang sira Begawan Durna ing Sukalima. Oh inggih. Menapa sampun paduka dhawaken tartemtu badhe kula candhi nggo jimat sasaget-saget ingkang abdi tansah murang-muruk dhateng ingkang putra pun Sata Kurawa. Mugi samangke sageta numusi menapa ing dados panjangka paduka sinuwun Prabu Ngastina sinuwun Prabu Dastarata. Ya Begawan Durna wis ndak tampa karya bombong penggali ingsun prayogakna nggon mulungguh sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara wonten negari Ngastina dinten sakmangke menika. Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Dastarastra apa dene sira Kurupati prayogakna nggonira ngadhep ana ngarsaning pun Rama ya nggih. Rama sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngarsa paduka Kanjeng Rama. Amudranan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Rama Prabu Dastarastra. Rama Prabu semban kula. Ya wis ndak tampa akarya bombong penggaling pun Rama ora liwat pangestuning wong tuamu ing Ngastina wae tampanana Jaka Pitana. Kula mendingga jimat paripih dayanana ing kasantosan paring paestu paduka Kanjeng Rama. Amawahana kabagyaning gesang kula Rama Prabu Dastarastra. Kurupati hiya. Lan tatanan sangganing para anak-anakku kabeh kadang-kadangmu aja ning kepada saur manik pun Ramana diambabarake wigati ning pasewakan jroning Datulaya. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Rama Prabu. Nuwun sewu. Wah Penemban. Ingkang sepisanake ya gagap gugup gurah gapar raos sing manahipun ingkang putra Ngastina. Dene rawuh paduka Penemban ingkang boten kecala ingkang saderengipun nadyan wonten wiyos sing pangandika paduka tansah tilik dhateng kawontenan negari Ngastina ingkang putra ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Senadyan wong Penemban sampun lenggah wonten ing pertapan ing Ngetalkanda ewadene ageng anggenipun migatosaken dhateng kawontenanipun negari Ngastina. Kaki Prabu wis jamak lumrahe yen to awakmu ing Ngetalkanda tansah migatekake lawan napa ing kedadian ana negara Ngastina. Jeriki negaraku iki bumi wutah getihku nggih Kaki Prabu Dastarata. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ingkang salajengipun wa kepareng kula badhe nyuwun dawuh upami badhe wonten pangandikan saking Penemban ing Ngetalkanda
Tumunten sakmangke kula cemadung dawuh menggah menapa to ingkang dados wigatosipun tedhak paduka penembaning ketal kondo wonten negari Ngastina. Menawi kepareng kawedaring kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para sentana miwah para punggawa ing Ngastina monggo wa penemban kula kanthi manjing saklebeting kedaton pepanggihan Caturnetra kelawan ingkang putra ing Ngastina pun Dastarastra wa penemban Kaki Prabu wonten timbalan ingkang sepisan wis ndaturake ana ing ngarep lamun praptaning Bisma ning negara Ngastina tilik marang negaraku tilik marang bumi putah getihku gedhe-gedhene pun poing ngetakandha tilik marang kararjaning putu-putuku para Sata Kurawa matur sembah nuwun wa penemban dene ndungkap ing ngangka loro nggih setemene ana niat pun bapa ing ngetakandha bakal nyocokake marang pekabaran ing wis bineta mbok bakul sinambi ora pawarta binandunging kalna nganti persasat jagat Ngastina iki padha kebrebeken marang umandange pawarta mau apa pancen kepara nyata kabeh kabar mau bener apa mung kandhek tekan pekabaran pawartos menapa wa penemban apa pancen kepara nyata Kaki Prabu Dastarata njumenengake si Kurupati minangka dadi Prabu Anom ing Ngastina ingkang besuke bakal gumanti keprabaning Kaki Prabu Dastarata. Kaki Prabu pawarta ing mengkono mau apa pancen kepara nyata apa mung kandhek ana ing pekabaran. Kaki Prabu Dastarata owak wingetakandha nyadhong timbalaning Kaki Prabu sarta bakal midhangetake sabdaning Kaki Prabu ing Ngastina. Kabar mau pancen bener apa mung kandhek tekan pekabaran nggih Dastarata hanjrah ingkang puspita rum kasilring samirana mrih Sekar kadung ngas kandanyo maweraras renaning driya nuwun sewu penemban sareng mahatika paduka ing mekaten menika kala wau radi kejot raosing manahipun ingkang putra ing Ngastina lan kula ngrumaosi kalepatan bilih menapa ing kula tindakaken boten nyuwuni dipalilahipun wa penemban ing Ngetalkondo dadi tegese apa ingkang dak takokake mau apa pancen kepara nyata Kaki Prabu Dastarata kasinggihan mekaten Kurupati mbok wisuda minangka dadi Prabu Anom ing Ngastina ingkang besuke bakal gumanti keprabaning Kaki Prabu Dastarata. Menapa sampun paduka dawuhaken apan kepara saestu mekaten. Lah yen pancen ngono satemene wong tuwa mung Ngetalkondo mung kepengin nyuwun mriksa kanthi dasar apa?
Kanthi dasar apa dene sira Kaki Prabu Dastarata njenengake putuku Sikurupati minangka dadi Prabu Anom. Mono dadi pune yang nedya midhangetake ing tetelo nggir. Kula tasih ngrumaosi wah penemban bilih estunipun negari menika negari titipanipun sawarga kadang kula Yayi Prabu Pandhu. Wonten ingkang kedah anampi negari Ngastina menika boten sanes kejawi namung anak-anak kula para Pandhawa. Nanging kados pundi malih jernyatanipun sampun boten wonten ingkang kula toleh-toleh. Dinten sakmangke Pandhawa sampun sirna krana mapan wonten ing Waranawata, wonten ing bale Sigala-gala kabesmi dening Ubaling Agni. Satemah para Pandhawa sirna margalayu kobar wonten ing Waranawata, wonten ing bale Gala-gala. Malah kalebet kadang kula Yayi Dewi Kunti ugi seda madaning bale Gala-gala. Mila kanthi dasar Pandhawa sampun dumugi ning pejah kala wau tumunten negari Ngastina sampun ngantos komplang. Samangke lajeng kula njenengaken anak kula pun Kurupati minangka dados Prabu Anom ing negari Ngastina. Mekaten wa penemban. Lho kosek. Lah kok dadi ana sing ngandhake ento Pandhawa tekaning pati ana ing bali Gala-gala, malah si Kunti uga tekaning pati kobong ana ing bali Gala-gala mau kosek. Sik ngabarke yen to Pandhawa tekaning pati sapa? Coba. Wong Atwamukha Talkanda pengin ngerti nggir. Mboten sanes. Kejawi namung Yayi Patih Suman, inggih Yayi Patih Harya Sengkuni. Lah rak apa to? Aku wis mbedhek yen to kabeh tuk sumbering perkara iki mung saka Patih Sengkuni. Dadi sing ngabarke ento Pandhawa tekaning pati mau Sengkuni. Kasinggihan mekaten. Kaki Prabu percaya tumbuli Kaki Prabu njenengake Sikurupati minangka dadi Prabu Anom. Ngono critane. Kasinggihan mekaten wa penemban. Mila lepat upami kula kadhak wilepat inggih boten kula piyambak ingkang nandhang lepat nanging Patih Suman ugi nandhang kalepatan. Apa mbok keparengake ento aku tak rembugan karo Patih Sengkuni. Purbawasisa wonten asta paduka penemban Bisma. Kula sumanggaken wa. Suman Patih Sengkuni. Nggih, kula wonten dawuh penemban. Dadi kowe lho sing ngabarke nek Pandhawa mati ana ing bali Gala-gala. Inggih, kasinggihan mekaten. Kusik aku tak takon karo kowe gage wangsul ana pitakenku kanthi pertitis. Lah kok dadi kowe ngabarke Pandhawa mati malah ora ming Pandhawa, klebu anakku Kunti ya tekaning pati ana ing bali Gala-gala mau. Dasarmu apa? Lan pawadanmu apa kok kowe matur ngersaning Kaki Prabu Dastarata wani matur marang Lalindra Ngastina yen Pandhawa wis tekaning pati. Mula coba kowe tutura, aku tak ngrungokke Patih Sengkuni. Nggih. Krana nalika semanten sasampunipun bali Gala-gala menika kobong tumunten sak sireping geni kula ngupaya wonten pundi dunungipun para Pandhawa nanging sampun boten wonten. Ing mriku lajeng kula manggihaken rongkonganipun menungsa ingkang cacah 6 ingkang sampun dados areng kuwandhanipun. Mila lajeng kula netepaken bilih menika kuwandhanipun para Pandhawa klebet Dewi Kunti Talibrata. Tumunten ing abding kepatihan munjuk atur ngersanipun Gusti kula ing Ngastina bilih para Pandhawa sampun kobar wonten ing telenging bali Gala-gala kalebet Dewi Kunti Talibrata. Kanthi dasar kula saged ngaturaken rongkongan menungsa ingkang sampun kabesmi ingkang cacahipun 6 menika penemban. Kusik sadurunge aku ngrembug rongkongan menungsa mau aku tak ngrembug tak takon pitakon iki wangsul ingkang kanthi pertitis ya Suman. Inggih badhe nyuwun priksa menapa nalika bali Gala-gala papan palermaning para Pandhawa kuwi kobong. Aku tak takon karo kowe janjane ewuh apa kok ora nyirep marang Mubaling Geni. Nuwun sewu. Sampun boten kira-kira nganggen kula mbudidaya supados nyirep Mubaling Geni nanging dasaripun wancinipun ketiga, tur dasaripun anginipun ugi banter. Mila geni menika boten saged sirep. Malah sak mangke ngobar palermanipun para Pandhawa. Nalika semono Kurawa menyang endi? Inggih.
wonten sak caketipun bale paremanipun para Pandhawa ugi wonten bale papan paremanipun para Sata Kurawa. Lah iki aku sak tak takon. Yen lumrah kobong mau ora mung bale paremaning para Pandhawa nanging mesti wae bakal ngembet sarta mrambat marang bale paremaning para Sata Kurawa. Ning kok gumunku geni sing ngobong bale paremaning para Pandhawa mau kok ora mrambat ana ing bale paremaning para Sata Kurawa. Sebabe apa Sengkuni? Mara saiki aku tak takon, kok sebabe kok dadi ora mrambat ana ing bale paremaning Pandhawa mau, jalarane apa lan sebabe apa? Lah menika kula mboten ngertos. Menawi babakan geni menika saged merembet menawi mboten menika kula mboten ngertos. Tur dasaripun sareng kula bengok-bengok menawi bale paremanipun Pandhawa kobar menika Kurawa sedaya medal saking bale paremanipun para Sata Kurawa sedaya wonten ing Jawi. Lah saya aku tak takon, yen Kurawa kabeh ning jaba kok ora budidaya nyirepmu baling geni, mongko Kurawa ki cacahe ora sithik. Kurawa ki cacahe 100. Lah kok dadi mung nyirep bale paremaning Pandhawa sing mung wong 5 wae kok ora kelakon. Kula menika sampun dawuhaken sedaya Kurawa supados pados toya. Nanging dasar lepenipun ugi asat, sendang-sendang ugi asat, lajeng bingung anggenipun sami nyirep inggih menika mawi ron klapa utawi blarak dipun gebuk-gebukaken ugi mboten saged sirep nanging malah saya ngubar dhateng bale paremaning para Pandhawa. Ya wis. Saya aku tak takon meneh. Inggih, monggo. Yen saka penemumu geni sing ngobong bale paremaning Pandhawa mau geni saka ngendi? Lah menika kula iki mboten ngertos. Lho. Lah kok bola-bali kowe ora ngerti? Nyatanipun mboten ngertos, wong ngertos-ngertos sampun ageng geni ingkang ngobar bali Palerman. Menawi saking panginten kula mbok menawi Pandhawa anggenipun mapan tilem mboten kiranging pengatos-atos tumunten sukunipun mancal dilah. Satemah ngobar bali Palermaning para Pandhawa menika ugi saged Bratasena utawi Raden Werkudara anggenipun mbucal tegesan sak kepenakipun piyambak. Tumunten saged ngobong bali palermanipun para Pandhawa menika ugi saged. Menawi bab geni menika saking pundi kula mboten saged ngaturaken. Oh ngono, inggih, Penemban. Dadi tetep kowe duwe penemu yen to Pandhawa tekaning pati ning bali palermaning Pandhawa duk nalika semana kasinggihan mekaten. Kanthi dasar kowe ngaturake rongkongan menungsa cacah 6 ingkang kobong, tok anggap kuwi rongkonganing menungsa ya kuwi Pandhawa 5 lan Dewi Kunti Talibrata ngono to. Inggih. Inggih mekaten Penemban. Saiki upama aku buka kabeh sing kelakon ana ing bale palermaning para Pandhawa, kira-kira kowe wirang ora? Yen aku buka kabeh lelakon ana ing bale gala-gala, yen kabeh tak sokke nang kene kira-kira kowe isin ora? Mboten, kula sampun mboten gadah isin. Pun kajengipun. Upami leres kula badhe ngakeni leres, nanging upami mboten kula badhe anduwa kepareng paduka Penemban Bisma ing Ngetalkanda. Lah iki ngene. Kaki Prabu wonten dawuh Penemban. Kowe tak jarwani ya nggir. Sejatine apa to sebabe dene bale palermaning para Pandhawa mau kobong. Kuwi merga pancen wis dijarak dening Patih Sengkuni. Dijarak dening Suman. Nalika semono Patih Sengkuni utusan undagi ingkang aran Si Purucana kon nggawa anake cacah 5. Purucana sing gawe papan palermaning para Pandhawa. Mongko nggone gawe diweling karo Patih Sengkuni kudu saka wujuding barang sing gampang murup. Mula ora aneh sak mangsa-mangsa diopong bakal gampang kubar. Pancen kabeh wis dipikir dening Patih Sengkuni, kabeh wis dirantam tarik-tarik dening Patih Sengkuni supaya Pandhawa tekaning pati ana ing bale palermaning para Pandhawa. Kula menika ingkang manggihaken rongkongan kok panjenengan Penemban Bisma menika ngayal. Mboten ateges kula wantun kan panjenengan, nanging menika sampun dados bukti, sampun dados dasar kula anggen kula wantun munjuk atur ngersa paduka Sinuwun Prabu Dastarata. Menika rongkongan Pandhawa ingkang cacahipun gangsal setunggal Dewi Kunti dados gunggungipun rongkongan wonten 6. Teka panjenengan paring dawuh nek Pandhawa kok isih urip nyuwun pangapunten. Ingkang nami tiyang ingkang sampun dipun kupeng geni mangalat-alat kados mekaten menika mokal sageta wilujeng saking bebaya
geni menika kala wau penemban. Saya aku tak takon karo kowe Wangsulana. Inggih. Nalika negara Pancala nganakake sayembara kowe melu ora? Apa ana Kurawa sing ngleboni sayembara? Wonten. Sapa? Inggih menika anak Mas Kurupati. Nalika semana Kurupati iso menang ora karo Gandamana? Inggih kawon. Tumunten wangsul dhateng negari Astina mboten saged ngukup bebingah saking negari Pancala. Apa kowe nalika semana weruh ana pandhita muda telu, sing siji nganggo jubah putih, sing siji nganggo jubah ireng, sing siji nganggo jubah ing warnane kuning. Pendhita telu mau ingkang iso ngasorake si Gandamana wekasan ngukup putri Pancala. Kowe ngerti? Wong telu mau sapa? Mboten ngertos. Dawang kula semurep iki mboten namung kabaripun pancen kula mangertosi bilih ingkang saged mboyong Dewi Drupadi menika pandhita muda 3 cacahipun. Inggih menika ing saged ngawonaken pun Raden Gandamana. Lah, yen kowe kepengin bukti Pandhawa isih urip kowe tak tuturi, kowe tak kandhani. Kowe tak omongi sengkuni. Mula dadi wong ya aja sok seneng klincipi carang papak, aja seneng sok aduku ana adukene, aja seneng sok ngrenah marang keslametaning wong liya. Monggo yen nganti kowe kewirangan, kowe merga saka pokal gawemu dhewe. Yen sing mbok apusi kuwi liyane Bisma sakarepmu. Ning yen Bisma kabeh tembungmu ki mung tak encepi, suaramu akeh ki mung kaya suarane manuk bence tak kandhani. Nggih. Pleci to, bence. Suarane mbrebeki firasate ala. Inggih, nggih. Kersanipun kados pundi? Kowe isih pengin takon ora? Pendhita telu muda sing menang ana ing sayembara Pancala kepengin ngerti? Inggih, kepengin ngertos. Yen kowe ngerti mara gage rungokno. Pendhita telu ingkang menang iso ngasorake Gandamana ngukup putri Pancala ora liya kejaba mung sing nganggo jubah putih kuwi si Puntadewa, sing nganggo jubah kuning kuwi si Janaka, sing nganggo jubah ireng kuwi si Werkudara ya Bratasena. Kaki Prabu, anak-anakmu Pandhawa isih urip, kabeh isih padha urip, mung uripe eneng alas, uripe ning tengahing wana. Kerendet ri bebondotan sandangane rontang-ranting kaya wong papa Sudra Ngulandara. Nggone mangan mung merga saka woh-wohan sing tukul ana ing alas, nggone ngombe ming banyu sendang. Mongko Kaki Prabu dititipi dening Pandu anakku supaya nggula wentah marang para Pandhawa. Lah kok beda temen uripe Kurawa karo Pandhawa. Mongko kabeh kuwi anakmu ingkang kudu mbok tresnani. Kurawa ropian-ropian ning negara kok anake Pandu sing mestine ngukup negara Ngastina padha Papa Sudra Ngulandara ning tengahing alas. Aku tak takon karo Kaki Prabu Dastarata, sampeyan kuwi nalendra model piye coba? Nggarap anak kok mbok bedak-bedake banci ndhe banci ladan Kaki Prabu Dastarata. Wong bagus wa pijer muwun Jagat Dewa Bathara. Nadyan kula mboten nyumurupi gelaring jagat eseming rembulan. Oh menemban. Persasat sumerep dhateng gebyaring tatit ing ngandilat dhateng manah kula. Satemah remuk rempu dados bubuk. Yayi Pandu, aku njaluk ngapura Yodi. Aku ora iso nggula wentah karo anak-anakku ing kanthi becik. Negara Ngastina rusak tatanane. Negara Ngastina murat-marit ora karu-karuan bareng aku sing asta bawat peperintahan.
Ingkang mestine tekaning pati iki aja kok sira Yayi Pandhu, ning aku wae sing pinulung jagatku dening dewa. Dewa. Kula nyuwun pangapunten, Jawata. Monggo kula aturi mbanjut dhateng gesang kula. Distarata. Ratu sing cala hina cacat netra ora iso nyawang marang kahanan negaraku. Mula nadyan katone tembunge padha manis, tembunge padha ngepenakke ati, ning sak temene ana ing ngarep mburiku ming padha ngrogoti karo aku. Kunthi. Adikku Kunthi, aku njaluk ngapura. Aku ora iso netepi darmaning wong tuwa sing apik, sing becik. Kunthi, yen kowe isih urip, kowe mrene ya Yayi, anak-anakmu gawanen. Ngestina iki tak balekke wutuh marang kowe, Kunthi. Tobat. Nyuwun pangapunten. Kakang Adipati mestinipun boten kados mekaten anggen paduka ngresah ngresula. Kakang menapa paduka lajeng nutuh dhateng badan paduka piyambak. Jer panjenengan menika dados nalindra manjenengipun dhateng kawontenanipun negari Ngastina, tuwing kulawarga Ngastina. Tumrap kula sampun samestinipun menawi panjenengan menika kepengin muktekaken dhateng putra paduka para Sata Kurawa, jer menika turas paduka ingkang sah. Sampun ngantos panjenengan menggalih dhateng para Pandhawa. Tumrap kula sampun boten wonten kewajiban panjenengan menika migatosaken dhateng para Pandhawa, jer menika turasipun Prabu Pandu sampun boten wonten. Kenging menapa panjenengan dadak gagas dhateng para Pandhawa ingkang ngantos kesanget kados mekaten. Sapunika sampun trepipun menawi Kurupati menika dados nalindra gumanti keprabun panjenengan. Jer tata anut tata kaprajan ingkang sampun sirat dening para kina. Menawi panjenengan ingkang dados nalindra, tegesipun ingkang badhe nampi kamukten inggih menika putra paduka ingkang pambayun, boten kok Pandhawa. Pandhawa menika sampun boten gadhahi hak tumrap negari Ngastina. Dari ngerweteh Guneman. Kaya bedet sewu nebo pategalan. Lah kok dadi kowe ngluputke aku ki anggepmu sing dadi ratu ki dapurmu piye? Inggih. Kowe iki bojoku. Kowe iki nunut mukti karo aku. Yen aku dadi ratu ning Ngastina, kowe melu mukti. Yen aku ora dadi ratu, upama aku ora ndek pangkat, kowe iki ya dadi jlantah. Inggih. Aku ki wong tuwa Dari. Sing jeneng wong tuwa kuwi wis kewajibane muktekake karo anak. Wong tuwa ki napakke kamuktene anak. Ning anakku tak jaluk muktine aja ngesuk-suk karo kabejaning sedulur, aja ngesuk-suk karo kabejaning tangga teparo sanak kadat. Yen kepengin mukti ya bebodro dhewe. Yen kepengin mukti ya gawe dhewe. Piye carane mukti? Mukti kok ngidak-idak terus dulure. Tobat. Kula menika kajeng kula boten kados mekaten estunipun wangsulan. Inggih mboten. Wong wadon mamah kendali. Senengane mulang karo wong lanang. Inggih. Begine ora tak obani dadi apa kowe? Begine ora tak obani, kowe tak balekke ning Ploso Jenar karo adimu Suman kuwi dadi apa? Kowe ning kene iki wong nunut, kowe iki wong melu. Nggih, ora usah dadak kowe ngajari karo Destarata. Ora usah kowe mulang karo Destarata. Nggih, ngestaken dawuh. Wong wedon lambene tipis. Cerewete ora jamak. Inggih. Lambe tipis, rambute keriting. Gegere melengkung. Siji cerewet, loro ora tau gelem leren. Aku ki ratu kok ming tok gaweke ndok bebek terus. Anggere bar ngombe terus tok sok-sok, bar ngombe terus tok sok-sok. Apa rumangsamu ora kesel apa piye? Tobat. Kajeng kula meneh ora sang dadak kajeng-kajengan. Aku ki wis tuwa. Wis sumingkir saka bab sing kaya ngono kuwi. Umurku ki saya suwe saya tuwa, Dari. Aja mbok bebeda nganggo bab-bab sing ora prayoga.
Aja mbok bebeda nganggo bab sing ora bener, ora becik. Kowe iki prameswari. Kowe iki prameswari, anggere ning kraton kok mung nganggo tet. Mloka mlaku ning ngarepku anggepmu apa? Aku kira weruh kok kowe nganggo tet iki kesirmu piye? Terus ndok senggol-senggolke dengkulku. Wong kangres kelakon. Persasat nganti kaya babak-babak dengkulku ngladeni kowe. Inggih. Meneng. Wis ngaken jawuh. Aku janjane kowe ora seneng karo kowe tak kandhani. Aku obat apa ora ngatem to. Anak-anak gemerayah metu pisan kok 100. Coba to gagasen. Metu pisan kok 100 kuwi nek bokong 5 piye coba? Lha ngono rak ya. Alah, durna rasa lole-lole. Destarata. Cukup nggih wis. Ora susah dadak mbok getuni. Wenemban. Kula badhe ngutus para wadyabala telik sandi supados ngwaya wonten pundi dunungipun Kunti lan anak-anakipun. Badhe kula kanthi manjing sak lebeting kedaton. Tertentu badhe kula paringaken negaring Astina menika wetah. Lho Kusik. Ora bener, tumrap kula bener, ning kurang bener. Lha nipun kados pundi? Sabda Brahmana Raja. Pendikaning Nanaindra, pangandikaning Brahmana ora kena wola-wali kaya Kresna temameng dlancang. Yen nganti mencla-mencle guneming Ratu Ngastina, apa ora wirang bebarang, apa ora bebarengeri asmaning Nalindra Ngastina. Lajeng kepareng paduka, lenggaos sing prayoga. Lenggaos sing prayoga. Kaki Prabu, ayo. Neng kene akeh para piranganing kami tuwa ingkang kesdu paringi guh pertikel marang Kaki Prabu Destarata supaya kabeh manggya kerukunan antaraning Pandhawa lan Kurawa. Kaki Prabu. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Suman Sengguni kula wonten dawuh. Lah kok dadi kowe kesusu matur yen to Pandhawa tekaning pati kuwi nalarmu piye kowe? Inggih. Namung tumrap kula Pandhawa sampun pejah. Pandhawa sampun pejah wonten ing bali gala-gala, kobong wonten ing bali gala-gala. Kobar dening agengipun Hakni malah Dewi Kunti ugi sampun pejah. Kosik to. Bapa Penembahan Ngetal Kandha Kanjeng Bapa Penembahan Ngetal Kandha paring dawuh ingkang isa mupu sayembara ing Pancala. Ya kuwi Brahmana muda telu cacahe. Kuwi Pandhawa ingkang saiki mapan ana ing alas, padha urip ana ing alas. Lah kok dadi kowe cangkemmu muni nek Pandhawa tekaning pati? Dasarmu piye? Samenika ngaten kemawon. Ingkang gadhahi pemanggih Pandhawa isih urip, inggih monggo. Ning sing gadhahi penemu Pandhawa wis mati kula. Menika kula tetep ajeg kalian pemanggih kula Pandhawa tetep tekaning pati. Sing duwe penemu nek Pandhawa isih urip inggih monggo. Kula mboten badhe ngowah-owah dhateng pemanggihipun tiyang sanes. Nyatane wong Penembahan Talkandha paring dawuh Pandhawa isih urip, inggih kula sampun matur. Kula nggadhahi pemanggih Pandhawa sampun pejah, Sang Tapa Begawan Bisma nggadhahi pemanggih Pandhawa tasih gesang. Sakmenika titen-titenan. Sing nyata sing ngendi, sing bener sing ngendi, apa ucape Sengguni, apa pengendikaning Sang Tapa Begawan Bisma. Wis. Destarata wonten dawuh, ora usah dadak. Sira Kaki Prabu nuruti marang Bramantyaning kakung ing kaduk kepanasen. Ih, pareng paduka. Saiki ayo padha dipikir, mbok menawa ana muganing Pandhawa nggone pengin njaluk negara Ngastina. Mongko negara Ngastina wis mbok paringake marang Si Kurupati. Aja nganti ngowah-owahi. Sarta aja nganti njabel apa sing wis mbok dadi pengendikaning Nalindra Ngastina. Kurupati tetep dadi ratu ning negara Ngastina, nanging Pandhawa paringana leliru bumi ingkang padha jembare karo Ngastina. Subure ya padha karo Ngastina. Sengguni, kula wonten dawuh. Bumi sing jembare padha Ngastina ngendi? Nyun sewu kaplingan kula sampun payu sedaya.
Aku takon karo kowe bumi sing gedene padha Ngastina ngendi? Ora perkara kaplingan. Nggih. Kula mboten mangertos. Menawi bab laladan negari menika kula mboten mangertos. Begawan Durna, wonten dawuh pangandika. Lah kok dadi kowe kawit mau kok ora sambung rembug. Menika kula menika wonten sak jawining rangkah. Menika perkawis pirembagan kula warga antasipun Kurawa lan Pandhawa jer kula menika namung gurunipun para sata Kurawa jer. Gesang kula wonten negari Ngastina menika namung peparing paduka kula menika tiyang ngandhe deple kula menika nderek mukti. Menawi mboten dipun dangu mangke kula kelepatan sinuwun. Dina iki ku tak paringi kalodhangan matur marang aku ngendi bumi sing sak traju sak bobot karo negara Ngastina. Menawi perkawis laladan menika nuwun sewu kula ngertos namung menapa inggih Pandhawa menika mangke badhe sagah. Lho, kowe ngerti? Ngertos. Ngendi Begawan Durna? Wonten ing pojok kilen kidul kilen negari Ngastina menika wonten wujudipun wana nanging gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Menawi Pandhawa kersa andhaku ana menika supados samangke binabatan kinarya mukti para Pandhawa sedayanipun. Sinuwun Prabu menggah menika aturipun ingkang abdi ing Sukalimapun Begawan Durna. Kosik Durna. Sak ngertiku alas Wonomarta ki wewengkon ke bawah keperintah negara Wirata dudu Ngastina. Lho, Dik Pate, pripun? Gene ke bawah keperintah negara Wirata. Kok pathoke mang tulisi seng ngoten. Nuwun sewu, biyen pancen ke bawah keperintah negara Wirata ning sareng kula dadi patih niku pathoke do kula jembarke kabeh. Mboten ijin, mboten. Sing duwe panguwasa niku kula patih niku wong nomor 2. Mula kula wajib jembarke pathok manut kalih kekarepan kula. Sampeyan kok ya kebangetan to, Dik. Sampeyan niku wis senengane tumindak sing ora apik sesuk jembarke pathok. Napa sampeyan mboten wedi karo azab sing bakal dumadi karo sampeyan. Azab no. Sampeyan ora tau nonton TV. Wong niku nek senengane jembarke pathok, niku mayite sesuk dirubung blatung. Blatung niku set. Sing jeneng mayit niku kabeh sesuk dirubung set. Ora usah dadak nganggo muni azab ning bakale dirubung set. Ning sate sampeyan sok gedhi-gedhi. Mergo sampeyan tumindak Allah. Ampun sok kaya ngoten to, Dipatih. Sing jeneng lempengkon niku ampun sok ditrabas, pun to. Sampeyan ora usah dadak melu-melu jare wong jaban rangkah. Sampeyan niku manut kemawon. Oh nggih, lajeng paringipun niku wewengkon negara Ngastina. Ning terus ajeng sapa sing diparingke karo sapa pirangan Pandhawa. Pandhawa pun sami pejah kok arep diwenehi Wonomarta niku sing arep diwenehi mayite Pandhawa napa? Mayite Pandhawa napa pripun? Suman, kula wonten dawuh ora usah dadak kowe matur kaya mengkono. Saka pangiraning Dastarata abeh ucapmu mau bakal mentah yen to ana dawuh pengendikaning Panembahan Bisma. Yen to Pandhawa isih urip, mula aku duwe kumandel kapercayaning Dastarata yen to Pandhawa isih urip kula sumanggaken. Nanging mangke menawi Pandhawa sampun pejah panjenengan badhe wirang kaliyan ingkang rayipun Patih Suman. Yen Pandhawa isih urip piye? Nggih monggo kula nderek. Kula badhe dipun wangsulaken dhateng Plasa Jenar inggih nderek. Kula badhe dipun copot kelenggan kula nderek. Kula badhe dipun menapak-menapakaken kula nderek. Sengkuni. Nek omong ki mbok ya nganggo dipikir aja waton omong. Kowe iki wong tuwa lho, metu-metu wis nggawa. Yen omong nganggo dipikir. Aja mung waton mencotot saka cangkemmu kuwi. Sing apik nek omong. Yen kowe wani ngucap Pandhawa urip kowe dicopot kelungguhmu dibalekke ning Plasa Jenar yen nganti kelakon piye? Yen nganti kelakon piye? Mongko janjane aku ngerti kabeh pokal gawemu nggonmu gawe ada-ada ngabarake Pandhawa wis tekaning pati. Aku ngerti kok, aku iso maca batinmu. Yen kowe ora isin tak waca batinmu, mergo kowe ora trima nek Ngastina kuwi dikekke dening Pandhawa, diwenehke Pandhawa. Yen Ngastina diwenehke Pandhawa, kowe bakal kelangan derajat, kowe kelangan pangkat, kowe ora dadi patih. Mula kowe sependak-pendak tansah budidaya pati ning Pandhawa, wiwit Pandhawa isih cilik nganti tekan saiki tok krenah patine supaya Pandhawa tekaning pati. Yen Pandhawa mati Ngastina ora keliya, Ngastina bakal tinampa dening
putuku si Kurupati wekasan kowe slegrang-slegreng ngenyam kamukten kowe tetep dadi patih ora ana sing ganteni kowe sak karepmu nggone gaglak Bondo Ngastina. Ora ngono to kuwi? Ya ngono apa ora? Piye? Iya. Janjanipun mboten ngaten. Ora usah dadak selak. Apa aku dikurang ngerti? Nggih, nggih. Yen nganti mengko Kaki Prabu Dastarata nayogyani yen nganti Pandhawa isih urip kowe bakal dicopot kelungguhane. Jane ora kudu kaya ngono, mergo aku isih keman karo kowe senggune. Arepa kowe iki wong jahat, arepa kowe wong ala ning aku isih ngeman karo kowe. Sak ala alaning menungsa mesti eneng apike, sak apik-apike menungsa mesti kala mangsa kesasapan watak sing elek. Wis to, kuwi ditenono. Nggih. Mula aja ngeyel. Nggih. Aja ngeyel. Sing apik dadi patih kuwi. Ora ana wong tak plinteng. Anggere ana wong kewirangan kok ao ora. Mula wektu dina iki padha dinteni nggih. Muga-muga Dewa Narbuka pepeteng iki supaya enggal kababar wujud pepadang sarana para Pandhawa bisa dingerteni menyang endi papan dununge sartane iso dijongkong ne bakal diparingi kanugrahan wujuding Monomarta Kaki Prabu. Rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga ram kang tuminga ram kang tumingan dendeng saengga praja didemadaning Pasewan Agung nalika semanten kaperbawan datenging prahara Maruta angin gedhe hingga mlebet wonten ing dhateng negaring Astina dadya tambuh-tambuh sanata Prabu Dastarata bawane datang saged ngawunikani gelaring jagat mira ing batos angrantam ana apa dene ana angin mlebet wonten ing Datlaya parandring mangke bantering Maruta angganda arum ngraita lamun sang Begawan Bisma ing cipta saged ngraita bilih menika datengipun ingkang wayah nenggih Raden Bratasena jelek tanpa sangkan paran prapta wonten Datlaya dadosaken kagiat kang samya mulat.